syukur alhamdulillah. Kula lan sampean sedaya tentune masih diparingi sehat jasmani, rohani sehat, iman uga sehat Islam. Kabeh kadang pinangeran lan kabeh para elang. Sengaja isun undang sira-sira aku. Kawarana dening sira sedaya. Wong Cirebon saat saiki lagi kekeringan, sesambate adu lara kelawan pati. Pating jerit, pating gembor, lir kadia pitik ditinggal dining babone. Ulas mono rayi sirasi dari yaitu survei apa sebab plan musababe Cirebon saat saiki kekeringan. Ulas mono kita bareng-bareng ngontrol anai bendungan kali Cimanggis sebab pusat talen wong Cirebon iki wal orang nalian yaitu bendungan kali Cimanggis rayi. Ulas mono ayo kita makan bebarengan anai bendungan kali Cimanggis. Abih para antek-antek tamtawa yuda hajangan dimenang kelawan-menang hiring tumidak pribadi yang sun kumpul empak berbayak saya. Kabeh para prajurit, kabeh para sangyang, tentune sirang rasakaken kaget, rasakaken tampuh paring tumindake ngaku. Apa margane sun ngongkon sira-sira kabeh anggone gawe bendungan ana ing kali Cimanggis. Ana rong perkara rai, sing kesiji dendam isun ni wong Cirebon wis membulat-bulat. Sebab apa? Guru ni isun Ki Uter Budi mati perlaya anak wong Cirebon. Ka Pangeran Cakrabuana sing mati ni guru ni isun Ki Uter Budi rahi. Ning lebakian isun gawe bendungan anak ing kali Cimanggis. Bahwa kali Cimanggis i banyu ngalir ning Cirebon. Sengaja tak tambak karo isun anggone wong Cirebon kekurangan banyu, wong Cirebon kekeringan banyu, sesambate adu larang kelawan pati rayi. Ning lebagian bendungan wis dadi, wis 90% dadi, tapi ceritane lagi bengi kita kusurpe rayi. Ana suara ning bendungan kuen kricik kricik tak ciliki, peluru bendungannya bocor, ditambak sebelah kulon bocoreng sebelah wetan, ditambak sebelah wetan bocoreng ali sebelah kulon. Tak kerungu-kerungu kenang ana suara tanpa rupa, cari suara tanpa rupa mau
badan-badane bendungane rapet yaiku butuh salah sawijining tumbal rai. Tak takoni jaluke apa tumbale konon. Ditawani sapi poleng ora gelem. Kendi tutup endong beli gelem. Setane jaluke bocah wadon sing masih prawan rai. Isun ngalai mancing ning kraton Cirebon. Nyulik salah sawijine bocah wadon ning Cirebon. Anggone bakal dadi salah sawijine tumbal ning bendungan Kali Ciwanggis. Sekian aja nganti kesuwen. Cukup bocah wadon kuwen kucurakan getih ning bendungan Kali Ciwanggis. Tapi ladalah jagat nganti peteng dedet aliunan. Arep ana geger gerak parai. Wartian, di mana kamu sayang? Aduh, aku lebat. Aduh, Mumet. Wartian, di mana kamu sayang? Wah. Manusia kuno, anak manusia kuno, manusia sih, manusia saten jari sirah wong dermai koplok. Lamun jari sun wong
pleretku manuso. Mir jong ngadeg jong ngadeg. Apa sih mas? Ngadeg iki cowok. Ana apa? Setan. Ana apa ire dong? Apa ire lu? Dong apa? Lagi apa sih Raki? Iki ge lagi mabok mas. Apa kono? Mabok ini. Mabok kawa-kawa. Waduh, kawa-kawa inumane Udin ngono. Beli level. Ari dudu kawa-kawa Amer berarti Amer. Waduh Amer maning, inumane tukang melodi. Beli level, sorry maaf. Boko dudu Amer inuman sing lagi viral. Apa ya kono, Mas? Waduh, Ciu. Solar inumi, beli doyan. Waduh beli Mas mabok apa ini, Mas? Apa? Mabok apa? Mabok kadudu mabok inuman, dudu mabok obat ini, Mas. Terus mabok apa kune? Bisa nesun mabok, mabok sama bok tembulek. Cik. Tembulek ya bok isi Raki. Waduh beli Mas, bisane aku mabok tembulek, Mas. Bisane. Are dalang Depok bakal mangan rebutan or, Mas. Iya. Neng kono lho jangan asem nikmat kun, Mas. Jangan asem. Jangan asem ana sambele ora? Ana sambele. Neng kono isun narep nyokot sambal, sambelnya tumpuk, bleret. Bleret. Bleret ana entok liwat, nembelek, cetet. Cetet. Bleret isun salah nyokot kan mas. Bener. Bukan isun sambal, bleret, nembelek, waduh. Wow, mas. Nun. Ana apa kira-kira mas? Ana hiburan ora. Ibu-iburan? Hiburan. Hiburan? Iya hiburan, cerokok. Penaman bikin mas? Ribe sih. Jaluk jatah gak mas kurang ya mas pabok mas? Yaaah... Durung apa-apa wis jaluk jatah sih Raki. Kita kalesan orang gawa duit nang. Mas, mas, mas. Priben. Kau dikit ke, kawa-kawa harap tak tenggak ke mas. Sak, Priben. Oke. Oh, nikmat bray. Mas kaki ya mas, jaluk tambahannya mas. Weh, kita ini orang gawa duit nang. Mana lah jaluk nih Mimi Ajat lah. Ana Mimi Ajat itu mas? Ana nih gunuku. Aduh Mimi Ajat. Kin mah bakal pengen aman kini. Pengen aman beli kin Mimi Ajat. Mas mana sih Rani mana? Bakal pengen aman. Encangga nyelang duitnya waduh saya ketewu baik. Cik. Ngeraik sih Rani. Mimi Ajat. Jaluk duitnya gak? Ini kira yang kurang ini Mimi Ajat. Maboknya kini Mimi Ajat. Mimi Ajat sih Rani marek nang. Mimi Ajat oleh beli bakal beli isunya maksa ki. Cik. Ngomong apa? Matur kesurung. Matur kesuwun. Ayo wis diganti. Sing mau. Mas. Nun. Kayaan mah duit disolik ini mas. Iya. Harus meracik mana ngoplosan gini mas. Meracik apa? Meracik sopel karo roskadon. Cik. Ulah. Wis gak mas, isunya harap kali kah? Wis ta. Balik lah. Ngomong apa dikit? Matur kesewon Mimi Ajat. Ya. Isunya balik ya. Gadang. Anak nama kening, bocah kaya konon kurayi ya. Wis sekin aja nganti kesewen. Cukut bocah wajon kuen. Tapi gue nikin rayi. Kayak-kayak ki anak dayo. Kayak anak tamu Rai, cak di ente ini Rai. Kulauannya siapa Rai? Oren-oren putih-putih ini. Sing loroe pada. Siji beda dewek. Keciri rombongan tang. Jungjungan. Jungjungan apa? Di sana. Temblorotan panarapan dirka dia anak panah ucul saking bondewa. Isun rasakan tambuh. Lirik ibarat teja sulaksana. Teja wong abecik. Sulaksana anyar tinemu sapa sing sinabat awakmu he tam priwet isun isun seh magelung sakti uga sebaliknya siapa sirahmu
Belikenar karo isun, dedongkot ada ing pesawahan, Adi Wijaya arane. Lir ibarat ditembak petal, dipacok ora mempan, ya iki manusane lamun sirapain waru. Kisana, lan tujuan apa? Sirat tumeka ada ing bendungan Kali Cimanggis. Ana rong perkara isun ana ing nuju bendungan Kali Cimanggis. Sing kesiji kontrol bendungan Kali Cimanggis sebab Kali Cimanggis ki orang ngalirakan banyu maning bokat ana sampah sing mampet ta bokat ana witan sing rubut ta. Sing keloro kula tiba cawadon saking Cirebon. Rencana isun wis berhasil rai. Isun jawab, lamun isun oleh jujur, bendungan Kali Cimanggis sengaja tak tambak karo isun. Anggone wong Cirebon kekurangan banyu, wong Cirebon kekeringan banyu, sesambate adu larak lawan pati. Sing nomor loro, sira lagi ngulati bocah wadon saking Cirebon. Bocah wadon kuwen ana ning penjara. Bakale bocah wadon kuwen dadi tumbal ning bendungan Kali Cimanggis. Astagfirullahaladzim. Sing pertama bisane bendungan Kali Cimanggis orang ngalirakan banyu maning ki sengaja ditembak maring pribadi nira. Sengaja. Atas dasar apa panjenengan ki nambak bendungan Kali Cimanggis? Isun duwe dendam ning wong telepon ya. Sebab apa? Guru Nisun ki uter putih mati perlayak ada wong Cirebon. Jadi tentunya panjenengan ini anduweni dendam. Dendam. Kenapa panjenengan ora secara landas maju ana ing medan peperangan saking Cirebon? Ora secara landas konon. Wong perang iku ora segampang membalikan telapak tangan. Maksudnya? Isun gawe sabotase. Anggone wong Cirebon kekeringan banyu. Sesambati adulara kelawan pati. Sebab apa? Hari isun nuju perang ana ing Cirebon pada karon isun mancing kandang macan. Hari wong Cirebon ku genai ilmu. Wong Cirebon toko ilmu. Ning lebakian isun gawe bendungan ana ing Kali Cimanggis. Sing nomor loro. Ya. Panjenengan nyulik bocah wadon saking pegagan Palimanan Cirebon. Bener. Anggone tumbal ana ing bendungan Kali Cimanggis kono. Iya. Dibanti bae ga. Diganti ni karo apa? Bukat kanggo sapi poleng. Beli dolem setane. Toli jare sapane panjenengan anggone ngelasakanakan tumbal ana ing bendungan Kali Cimanggis. Jare setane. Astagfirullah paingan rai kaya setan gini. Cik. Tadi sira percaya ning setan ta manusia. Ya percaya ning setan. Percaya ning setan. Serob jangkian detikin isu jaluk bukti ning sira. Setan jaluk duite pat dorong pulih ewu bae oli apa beli. Setan. Jaluk duite padurong pulewu bae oli apa beli? Kita beli. Lagi otw setan nih, sabar. Pisan maning serok. Setan! Jaluk duite padurong pulewu bae oli apa beli? Ora oli. Kita beli. Ora oli. Beli bae. Lagi turu setannya lagi turu. Beli bae. Beli. Masih tetap percaya nih setan. Percaya nih setan. Bakai sun percaya nining manusia. Sebab manusia kini nyata. Pengen bukti. Pengen. Serok nyalakan duit nih mimi hajat. Sebab mimi hajat ki manusia. Mimi hajat nyelang aja nyelang. Bakal nyelang sih gue diwek nang maning. Jaluk. Jaluk. Jaluk duitnya rong pulau bae. Oleh apa beli syukur-syukur nambah. Kangen di mimi hajat ya gini. Kat. Jaluk duite padurong pulewu bae oli apa beli? Syukur-syukur seket. Marek siraniki, marek cerongok ini. Ajat. Hah? Kangen bibi ajat ya, cah. Putih. Dalam. Matur kesuwun Bapak Aja. Dipai beli. Beli dipai. Ada ning tangan apa kudu? Kertas gini mah. Cak mana duitnya? Kini duit sing sabakin. Sing manusia. Isun percaya ning manusia. Bakasira percaya ning? Ning setan. Duit kini sing sabak?
sing manusia. Ya wis kanggo kita lumayan kanggo nah. Bensin. Blinang terpinak. Batur bae kecopet. Jangan dikesuan bongkar bendungan Kali Cimanggis. Pengen bongkar bendungan Kali Cimanggis. Orang segampang membalikan telapak tangan nang. Maksudnya? Namun cira bener pengen bongkar bendungan Kali Cimanggis. Badek cangkriman isun. Cangkriman? Iya. Apa cangkriman isrog? Setu Banda Yuda. Setu Banda Setu Yuda. Apa artine? Banda apa tembunge? Yuda apa maknane? Sun harap jawab pertanyaan ini dari yang pertama setu. Setu. Baka setu iki bahasa Sunda, baka bahasa Jawa ini balong. Balong. Baka bahasa Indonesia ini tempat penampungan air, bener apa beli? Bener. Bongkar. Ish. Masih rong perkara maning. Loro maning? Ya. Banda. Banda. Sira bendung-bendungan Kali Cimanggis kanggo apa? Karo semen. Karo semen. Karo watu. Karo duit. Ya. Baka bandaiku harta, hartaiku duit, bandaiku harta, bener apa beli? Bener rai, iya. Sing bener. Nomor telu, Yuda. Yuda. Sunarep cerita sidik nih sira. Iben. Kelingan waktu zaman semana. Ning kono ana peperangan Astinapura kelawan Kurawa. Ning kono peperangan saudara sing diarani perang Brata Yuda, baka perang. Baka Brata iku lapangan, baka Yuda iki perang. Astagfirullahaladzim. Tadi sira weru, apa maksud lan tujuan isun gawe cangkriman? Tadi sira dudu semata-mata ngupai cangkriman. Ora semata-mata. Nang senyata ni ngajak perang. Ora kepindo gawe. Baka siapa sira? Isun Syekh Magelung Sakti. Syekh Magelung Sakti. Aja sumbar-sumbar kemarikan. Niscaya tak sandangi marga leno sira. Yen marga. Marga tegesening dalan. Leno. Yen leno tegesening pati. Baka, tak sandangi dalane pati sira. Baka sira bener ngandikani singkaya mongkondon. Aduh tegebelening kulit. Aduh ning tebelening balung. Ayo luru lapangan sing luas. Luru lapangan sing amba. Ongkol pati bekal nyawa. Sapa sing bakal nyandang mulia. Magelung Sakti. Masih sombong pangu capek sira. Dirga mana toya gamana. Sun. Apa sira wis bosen mangan asine uya? Maksude, apa sira wis bosen mangan wite dami? Baka sira bener lanang. Tak sandangi. Dirga mana toya gamana? Yen dirga. Dirga perang ning sedure gunung. Oya ga. Toya ke perang ning sedure bandung. Baka sira wani. Ayo getangan ke bandak isu. Laju wani ngelak-lak kanina ga tak udan bangsa merunga sira Magelung Sakti. Prajurit, sakian tenaga ni sira tak engkau maring aku. Perang ning lebak kian prajurit. Woo!
Yo. Yeah. Sih. Woo. Yeah. Yeah, of course.